tangi mulariko Koraya wis ana apa sisi ire Senawas ana wadesi Ide kopi belong nongko Rino wengi mong Riko mandangan donya sing penting
isok ngenak no anak mora tua jay. Gawe pancen ganteng mas koyok bekas apakah jerupin eman eman tenan ganteng emong kanggo obralan ngobral ngobral janji mas durung mesti uripmu mulya hamula aku wis kondo melu pakmu urip nangan desa ngewangi gawe poto menek klopo tipo loro ze semok, bokong semok
rambut disanggul, sanggul, sanggul, nganggo cucuk. Bokong semok, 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 bokong semok. Rambut digelung, gelung, gelung, digelung miring. Sopo wae kepergo mesti ngono melongok. Yo kembang batetan
Sun tantor ing ana ing bar tamanan esak sore senyawang sun niko senyawangnya wang Upama, wow.
besok sore re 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 among ketulung sak solahe mong gawe bingung atiku kusomot kang mas wong bagus lele wando sematot ing kalbu tak rewangi ngingingi nandang tresno rasa tresno sik najab hono ing dodo aku ora lilo yen seliramu adik kadeng wong liyo bisa-bisa aku mati senajanmu hono ngimpi asik kembang sampe mekalimu sing tak sayang apa ora kroso tak rewangi ngingingi nandang wirang among belani rasa sing ke baju sahayat. Terima kasih. Baiklah hadirin, selesailah sudah acara Bedayan Karya Baru yang sudah saya tampilkan di hadapan Anda semuanya. Tapi Anda jangan beranjak dulu dari tempat duduk Anda, karena Anda akan dihibur pelawak-pelawak Karya Baru, tentunya bersama Cak Jonet dan kawan-kawan. Baiklah hadirin, saya pemandu acara Rika Wulandari akan undur dari hadapan Anda semuanya. Saya akhiri, wabillahi taufik wal hidayah, wabil ridho wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa. Salam Karya Baru tetap jaya selamanya. Terima kasih.